10 menit, 15 menit. Pas, ini manteng pas entek mati. Pas. Putaputo to buat bos. Video. Kira acarane masak Indomie. Itok-itoke. Masak-masakan. Ngenteni bakmi Jawa ya ora lewat-lewat. Belum bahagia lo ngene iki. Kono mung sang ngono. Ya. Iki sae perokan. Ini ndo. Gila ya su kakak gila wey tuan rumah diusir nembe iki lho kakak ngerti yang mau tak suntak imi ini resep dari Pucang Gading Gang Pucang Santoso 3 Indomie plus ini wah Indomie cuman rumahnya tak usir bien ini Pak Dodi ini rokanto ya tatas wah ini merem dong ini acaranya Pak Dodi sunatan acaranya bal ini acaranya Pak Dodi sunatan sunat pengpindu sing separuh rung nah sing separuh rung masalah yang ingin guntingi ketul ben roto to bos bos orang masuk iki ben roto mau kan roto medu lan iki kan wis roto mantene ungu peto eh pak rokan biasane nggo sego disambi tak anone bah disambi tak wis mateng rungki. Rung, urung blekutuk-blekutuk. Bah, engko nek wis blekutuk-blekutuk le baru mateng. Medeni mene iki. Jare iki. Bos. Angin. Nggih, nangin. Angin. Oh, entek iki, Pak. Ngejos kok, Pak. Ora pas iki mateng pas entek. Ora angin kok. Medon apa mboten niki, Mas? Mas, kan sing ujung medok-medok lho, Pak, ra enak, Pak. Iki kan tak wolak-walik ben roto. Bener ah. Yo wis tak doli, iki tak doli lho. Manut sing dodol, yo ra. Entuke sithik yo wis kuwi rezekimu, yo ra. Bener ah, Pak. Mati. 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 Mati